Dipunaturaken para tamu winujeng lenggahipun. Mangga. Dan manis tambah manis yen kowe kenceng manis yen mesem manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantung. Thank you.
datang. Mengapa
matur suwun Mas. Thank you.
se tinda kuni tinda wae pikir papa kating aren tinda wae ran upah tadi ewela opo ra wedi omong iki kula purun ngancani
Thank you.
Gama Musik untuk Anda. Asep pada Tipong. Kau pikirkan dari mana uang kau dapat?
baik. Terima kasih matur suwun.
Thank you.